ana satriya nenteng perkara ing mejaning Tegal Kurusetra Prabu Baladewa wong gak salah kok digawe salah keliru nek Prabu Baladewa ndone panmu sing kok mangkono duduk Anoman kang ndegengi ndalangi wadya Balawanara ngrusak Trajutrisna gelem balekno donya Bala Trajutrisna apa ora yen gelem balekno slamet ora gelem balekno mati dening Prabu Baladewa Baladewa apamu sing tak wedeni ojo cacak Baladewa siji rangkepen 1000 Anoman gak bakal mundur ladalah parat nyepelekno Prabu Baladewa iya kepingin jajal kaseting Prabu Baladewa ya ora enggal masrano donya banen wong Trajutrisna kumlawe tang remek gak ro jawane Anoman awas lo waduh koyo pecah siraku aduh ayo Tangyo ngejak perang kok luma-luma lho Tangyo tandingan Anoman ladalah tandingono Prabu Baladewa Anoman lo aduh ae Tokno kabeh kasekti Anoman gak bakal mau disangka Prabu Baladewa wong kasekti Mandraguna Dikmali Dijakuwasa bebasan tumbak ngakak bedil misli pacok delok pedang kincrang Baladewa Anoman ojo kayan sumbar maju awas lo sakit pe lao pe maju lo kecandak Baladewa Anoman awas wis lo ladalah Digdaya Anoman jotos merapat siramu jajalan awas loh pecah siramu ae lo padu lo Welah dalah Digdaya bedesi baju awas lo lope lo iki baju pawe baju lo
Aja pecah siraku. Anoman dari ngono Baladewa. Ayo tangiyo. Pacu pecah siraku. Don aku Anoman. Dong pacu. Bela dalah. Kak kena songgo ning tandangan Anoman. Tak jotos menter. Tukang menter. Baladewa disikut siraing. Anoman. Ojo girang kamu keplotanan bani sikil bisa ngasrek kring Prabu Baladewa. Sultan Mandura Baladewa. Wong kang Sri Mandra Guna Dikmai Dikdokoso. Pepasan tumbak ngakak pedhil misle pacot delok pedang kirang Baladewa. Anoman, maju Baladewa tadi ngono. Lah. Kong Prabu, areh Kong Prabu. Areh langkung piye?